Tidak aku keloh barang lo. Ya, ya sudah manut protokol kesehatan. Iki ngene ya. Iya mas. Wes iki wes takdir Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Angger ngene iki nek wes kambuh. Kok ini diundur srit. Iki wes takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Kowe dadi MC. Charlie nek ora iso nek tetep. Takdir lo tak bantah iki. Lah iso. Gusti Allah tak protes. Ora jalurku kok ngemte. Ya angger aku nek bengi kon ngemte. Aku demruntos ae aku. Cam. Ya tak mati aja. Undang saya tak nyanyi nih kok iso. Ya. Terima kasih. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Ya cangkem bojo ono isine kok. Ayo yo. Ayo sepeting rame. Lho yo dudang. Ora apal blas ya penyanyi iki aku jenenge sing apal Dian. Iki nek iki bojomu nek iki roh nek iki aku apal. Yo ancen dhisik demenami ku. Alah remuk anggo. Matur nuwun alhamdulillahirabbil alamin. Yeah. Sarmi. Saya panggilkan satu buah penyanyi. Satu ekor. Lah ora satu buah. Bahasane wedhus ya piye. Satu orang penyanyi yang cantik jelita. Bodinya dipangan wong sa RT rantek. Jos. Maksudnya di sawang di delok. Dik Sarmi. Apa aning lagi? Sing ana dene. Sing ana dene. Sarmi yo. Wer. Iki ketane kok. Iki takdirno Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi judu. Iya, iya. Mutiar anu lah. Nek ora ngono entek kabeh kok. Ayo, Dik. Wis ditakdirno Allah Subhanahu wa taala iki awur kowe. Ngene to. Wong tuwa kok mbok garap iki piye jane? Lho nyek saremane tuwa. Sareman urung tuwa nek tuwa wis didundhuh kok. Piye? Oke, selamat datang senior saya MC Gondang juga ya. Mas Nono. Sugeng rawuh. Wah, MC tok ning kene iki sini nglumpuk. Ya. Moga-moga lu nak sing peso-pesone sing do kethul mumpung ana ungkalan ning kene diungkal sedelok. Aku ra ndak sing sarewan tak air tai lele kaya ungkalan peso. Oke. Ini luar biasa aja. Jadi kanca-kanca semuanya bisa rawuh, bisa bercengkrama. Ini luar biasa dalam acara halal bihalal di sini. Tapi wes, do salaman apa durung? Apa? Oh bocah ini biasa mau salaman itu idon-idonan no. Berarti percuma. Nah, ini salaman percuma nih. Angger kepethuk saking akrabe idon-idonan. Cuk, idon-idonan. Aku idoni ya, Den. Engko tak idoni. tak idoni kok sama. Ini dalam rangka halal bihalal karena masih di hari yang fitri tak ucap kembali minal aizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sing duwe salah tak ngapura, sing ngurung duwe salah karo aku. Yo tak gawe, ndak gawe masalah. Ndak gawe masalah. Ndak gawe masalah karo kowe. Cuma bareng Sortak Music semoga Mas Hartono. Kita mainkan langsung saja, Bres. Membuka hatiku, membuatku
Sortok Music sudah. Oke. Okay. Terima kasih. Terima kasih kembali. Alhamdulillah.